nang kali. 600 bobol. Bobol. Percobaan hari kelima. Spesial 600k subscriber mengumpulkan bayi layangan sing buntute 600 meter tapi gak mumbul-mumbul. Sing terakhir wingi gak uman angin, akhirnya ya wis timbangane gulung soro-soro. Cut. Yes. Nyanteh. Yes, mulai ya. Saiki dibalen maneh. Nggih? Nah, iki buntut sing sangar, buntut sing gak esok mumbul. Nah, iki dicoba. Nggih. Nah, buntutnya mau dipasang. Nek iki kok masih ono angin tetep gak iso munggah, buntut andalan ditokkan. Wis. Cek penasaran, pocongnya gak tak buka dhisik. Nah. Nggih. Sik le tenang e, bubuk sik, nggih. Iki dipasang buntut sing sangar. Berhubung gak iso munggah dadi gak sangar ya. Sedungakno ta rek ya. Wong gak melenger ndelok buntat, buntut, buntat, buntut. Soale opo rek iki nek gak munggah-munggah. Iki tetap dicoba terus iki, ngono lho ya. Jadi Anda harus bersabar untuk menunggu video error eksperimen sampel bolang liwetan enten ono buntut mumbul dhisik ya. Oke, dicancang. Nah, wis. Buntut sangar nek mumbul sangar, wis mari dicancang. Oke. Dicepakkan di sana. Oke. Oke. Spesial 600k subscriber ngumpul nombai layangan bolak-balik, nggih. Ini hari yang kegangsal. Emeh sampai pudar. Ya, iki mari udanan rek ya. Dadi mbai layangan mari didusi banyu udan. Wis kok kaya mumbul. Oke. Kala dukur dhewe iki. Awes, mbai layangan mumbul. Wis bismillah dungakno rek yo. Muga-muga iki sing terakhir iso mumbul ya. Oke. Mangat. Mumbul. Oke. Kok ngono? Oke. Mumbul. Ngantol mas. Yo molo molo molo. Bantu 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 bantu. Terakhir, yo terakhir. Eh awas, nang kali. Terakhir. Gak ngerti. Orangnya nah. Seyo. Cari mumbul lagi. Yo. Pokoknya. Cari iso iku.
Ya gak nama ya kok? Raya kok? Iki celayangan kurang muga. Arek. Akhire. Bocok. Ya mumpul. Taliye. Celayangane gak kuat munggange, Rek. Ya ya. Angin deu. Angin deu. Wah. Ngecelok mas. Tapani. Bawa ntar nih ngecelok berat. Lup. Wes gak esok wes. Mas berhasil ya mas. Wes berhasil. Buntut 600 meter. Wes muga ya. Tapi gak sempurna. Saiki dijajal buntut andalan. Oke. Ya wes ganti. Dengan sangat terpaksa harus mengeluarkan buntut andalan. Ini terakhir iki yo. Dadi terpaksa Mas. Wis munggah Mas. Mangku wis munggah rek. Wis munggah 600 meter sudah mumbul tapi gak sempurna. Meliuk-liuk. Soale nang ndukur gak aman angin ta. Angin tek ketu ndukur. Angin kurang wus bablas angin iki. Percobaan iki buntut andalan. Iki harus iki. Dereng buntut apakah ini? Dereng buntut rafia. Sampai nek layangan pas SD, zaman SD biyen mesti kan tali rafia dikai buntut layangan ya. Nah, iki rumput Jepang 600 meter. Buyut layangan. Kowe buka astor rek. Ada real ya, Mas? Iya, iya. Mending gua lagi lumake. Loh. Oke. Dang. Duh. Sampai adek iki. 600 meter. Selasi. Oke. Buntut andalan wis dipasang rek. Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Kaso. Oke. Ding. Nek tetep gak esok munggah ya wis nilok meniai tapi aku gak pengen ngabir layangan rek soalnya layangan bayi layangan itu wis akurat 2,22 meter utawa 2222 milimeter jadi itu adalah ciri khas ukuran bayi layangan 222 wis muga-muga buntut andalan iki tali rafia esok munggah amin ya robbal alamin. Awas cantol. Oh, lancar nih mas. Buntutnya gak kaya eh. Siap. Kok kecepong nih mas. Oh, mumpul yuk, mumpul. Alhamdulillah. Mumpul. No, miring. Rono, ah, miring rono, Mas. Nanti layangan ya. Tada.
Duh. Keploi, keploi. Wah. Gak nyebrangan wae ke Mas kali bader. Coro wis. Wis no wait. Oke. Okay. Untung ae. Wah. Iko. Semesta mosok gak mendukung mana rek. Wis munggah. Lu dukur gak aman angin. Dadi saya yakin kena. Kelebok akhire lo buntutnya. Oh, nyantol rek. Wis apa maneh ya? Ini ujian. Oke. Okay. Gimana cepet? Oh, mau cepet rek. Mau ayo kak cuma mau cepet rek. Semangat terus iki. Oi, oke, mau cepet. Gunung mana rek? Anginnya tidak mendukung. Oke. Gunung ini mana rek ya? Heeh. Ya iki semangat durasi iki. Itu mantra sih. Durasi. Semangat. Iki mang wis tek ya. Nanto flash wis telas. Tibae tutuk dukur, anginnya juga telas. Dadi yo, sampe tutuk tek nggih. Tutuk tek, angin tek. Yo wis. Nggih saya. Iki dibaleni mana rek? Diganti benange. Wis siap yo. Oke wis, bismillah. Muga-muga mumbul. Benange dibaleni asal ukuran 2 mili. Sing 3 mili. Nggih, sing mang. Kegedan. Wis muga-muga sesuai rencana. Oke wis. Bismillah. Muga-muga mumbul buntut 600 meter. Amin. Amin. Yo, pelan-pelan. Angin. Yo, jaga. Yo. Yo, angin. Yo. Muluk. Ini ngeblur. Yangin! Gedek. Wah, gedek rek, kok menangin rek. Iya. Apa ono? Jake kowe. Tuh lawas, Mas. Angine gak mendukung. Angkali. Gano, Jack, gano. Iki lho cover nang mlakune. Tak kau belas.
Iya. Ya angin yo. Ayo teko angin e. Yo yo yo, tarik. Diutai. Damparnya kurang panjang. Cek kali, cek. Bunyi nih suara nih. Mundur mundur lah. Munggah munggah munggah. Yo terakhir dong, angin angin. Itu lo bener sih cina nih sore. Gitu angarar pengunarar backup Jack bodi backup asik oh bunga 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 awet backup it awet ya backup backup bunga bunga kan. Bumbul. Yo terakhir kau. Woi. Woi. Blaku kok budute. Yo 600 meter kau. Lo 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 lo. Lo lo. Wes wes iku ya. Wis ucul. Kenapa apa anak lu? Lolos. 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 600 bobol. Iya mau bola tapi miring. Aduh. 600 bobol. Wah, bobol. Cak dili lori kok. Buntut Rafia 600 meter naik semua. Munggah kabeh. Munggah kabeh. Tapi sayek. Sayek. Sempeting munggah rek. Munggah. Yo ya. Soale wis janjine wis terlaksana iki. Iya, sepenting kan naik. Tak. Blok. Es. Es. Es laut, laut. Wah. Akhirnya. Buntut 600 meter mumpul rek. Mumpul, yes. Tapi gak iso anteng. Penting lah mumpul. Iya, sepenting kan munggah. Munggah kabeh. Dadi munggah kabeh gak ono sing tersisa. Nek sing wingi-wingi kan ono sing tersisa nang toples, nang nyantol, yo nyantol. Tiba munggah kabeh. Terus nyantol blas iki, Bang. Ono nyantol blas. Ono pedote. Ono pedote. Akhire dipedot dhewe soalnya menakno mendekek-dekek. Spesial 600k wis mari ya. Oke. Okay. Okay. Khusus iki buntut-buntutan mari rek ya. Mari. Mari buntut-buntutan mari. Ya wis sukses. Ya. Sukses. Mas. Sukses tapi lulus. Tidak begitu puas tapi sing jelas munggah. Nah. Upgradean bayi layangan buntut-buntutan wis mari. Tenono upgradean bayi layangan di-upgrade apa maneh wis ya. Tenono video berikutnya. Oke. Okay? Oke. Okay. Oke. Okay. Oke, okay. Ojo lali. Like, comment, subscribe. Lonceng.